Cho ấy ada awasin aduh Bocah pada minggir ya deh. Au. Woi.
Setilan joyo sedineo saking Ponorogo ingkang kondang satu santoro Sugeng rawuh para pamiyarsa Setireo setia kawan Bapak jae iku jeragane Kali pepe kang kula panggoni Yo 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 Sugeng rawuh para bapak radika monggo mirsani setilan budaya sendireo saking Ponorogo ingkang kondang satu santoro Sugeng rawuh para derek monggo mirsani setireok setia kawan Bapak jae iku jeragane Kali pepe kang kula panggoni Yo Hey on ya Reok setia kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai siang menika
pagelaran seni reok setiakawan nyambut gawe bebarengan BMW 27 audio sound system saking Jatirejo nggih kagunganipun Bapak Sopirin nggih wonten operator Mas Robi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Harvis Production Video Shooting saking Kunir Karangsokop kagunganipun Mas Hartono nggih lan ugi boten ketinggalan malih nggih wonten YouTuber LAB nggih saking Lumajang nggih siang menika dipun undang nggih utawi dipun tanggap Bopo Radika nggih utawi Bapak Salam Ibu Radika nggih utawi Ibu Salam sakeluarga nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani dos pundi nggih kebiar-kebiare reok setiakawan kembar papat nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani aile reoke dikawa mlebu alon-alon nggih soalé dalane rada ciut kemantene ditumpakno ning jero ae nggih kalian disukani pambukani gending tapi saderengipun disukani gending monggo dumateng Bapak Radika serangan Ibu Radika putranipun sing dikitan nggih adik Radika Gibran Evano Pratama monggo ditumpakno reok setiakawan kalian disukani gending pambukani gending mama dikai gending kendang kempul Banyuwangi cengkir gading mama dados Bapak Radika nggih sesarangan Ibu Radika putranipun panjenengan sesarangan ponak-ponak nggih monggo ditumpakno reok setiakawan aja sampai wonten sing ketinggalan iya sekar gending aja kirikat gendinge wong meneng ngondang yang kemudian piring aja cici sedono cici lolong ya kalungan tutang lele lali waduh lali sekar gending aja kirikat gendinge wong meneng yang kemudian piring aja cici sedono cici latu bidang ya kalungan sutra menek kono undulan apa atayangan lembean kali
Yo yo. Alon-alon yo Tik. Panas-panas ana lagu lancing tak. Mama, dibuka alon-alon suarane yo Mama. Hey, hey. Oh, no. Yeah.
yo la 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 ya awas ya yo ayo ger ditarik alon-alon ger yo ayo kayang awas iya oi yo Erik nongger yo kiyau iya ya ayo golong ya awas oi ayo roto ngaloran titik ayo majuan yo iya yo ayo maju no ini yang gunung ger wei awas iya lo iki lo butuh nih bapak jai yo iya ayo angkat disik ngalor no tengah yo awas golong wah iya wei ayo munduran perangku ayo munduran awas yo gunung ger ya ayo ditotosin becek ger awas ayo ayo melet yo nak awas miring awak miring nongger itu blok alon-alon yo nak yo awas yo out lo yo awas ya yo roto ngaloran titik nak awas ojo mepet ngidul nak tak eding kena aduh roto ngalor no titik nak ojo mepet ngidul nak yang gunung ger dijajal atraksimu alon-alon ya dole perangku
Awas alon ger. Alon ger. Ada. Oh. Iya. Yang ngono ger. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Hore, sorak, yo. Out, ya. Yang ngono, ger. Iki lo putune Bapak Cai, ger. Anake repeat. Wah. Ayo ger, keliling ger. Leleng goner derandangan yo nak. Aduh. Ayo ger, dicacak alon-alon koyo iya nau. Ocelan sing bener ya nak. Ayo le, alon-alon le. Ayo ditepuk tangan adik-adik. Oh, iya. Awas. Alon ger. Awas. Ayo. Ayo diambung ya. Ayo lengoni ono nak. Ono. Ya, nyekelit sikile ger. Alon ger. Awas ger, ditarik alon-alon ger. Ya, aduh. Oi. Iya. Hey. Out. Ya, out. Putune Bapak Cai ya nak, saya umur 2 tahun setengah ya nak. Ya. Yang ngono ger. Gili-gili wis melok ya nak. Ombe dhisik nak. Lo. Yo. Ya. Yo. Lo.
ha ha yo awas langsung canda ger yo ha hey ha hey hey ho hey ha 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 oh Mbak kata co awas Bondengan saking keluarga besar Reok Setia Kawan zo yo
nyuwun pangapura Gusti Gusti nyuwun pangapura sayange wis ora ana guna Gusti kula manungsa urip ning donya ayo padha sing rukun karo sak tanggoan nyuwun sepura ingkang kathah Gusti Kreta Jawa Kereta iya la yo oh ya hey ya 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 awas pokoknya digoyang alon-alon ya nduk iya iya hey
Ya, ayo miper. Awas. Ada. Ayo ledo. Awas. Ayo ledo. Aduh. Oh. Kapiarsa suaranipun liram biai saputera. Oh, heis. Nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa. Para bapak-bapak lan ibu-ibu, para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun. Utawi pagelaran ingkang angga lahir saking keluarga besar Leok Setiakawan. Nglajengaken tari rampak barong Samboyo Setiakawan. Sugeng rawuh para pamiyarsa, monggo mirsani kesenian kula. Seni reok saking Ponorogo. Monggo dipun lestarekno. Sugeng rawuh para pamiyarsa, monggo mirsani seni reok Setiakawan. Bapak Jai iku jerakane kali pepe kang kula pakoti. Yo rampak barong biar tarik sis. Yo.
Ayo kan, dapat kau alon-alon ya nak. Lo, ya ya ya, out, oi, out. Không biết gì chuyện nào. Hey, Adi. Icacal koyo alon-alon yuger. Alon-alon pokok kelakon yon berebet pokok selamat jadi. Udah. Oi. Awas le mencun ger. Alon-alon saya nggak demburi ya nak. Aduh. Awas. Oh. Cetiar. Asyik mencun dia lemes ya kan. Ada. Ayo. Aduh. Oh, ayo maning. Oh, awas. Atar. Nak mudi di kak Inger. Ayo, baca ini gedean baca ute ambil manung sale ada. Oh, awas. Tadi cirgica, ya. Ayo Jol. Ayeli. Icacal boy alon. Awas. Ada gintang. Ada gintang. Ada gintang. Tak gintang.
Oh, udah, ha, woi, Yeay. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Ya ayo. Oi, cengi loker, ya ger. Yo, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, oh, hey, ah, hey, hey, ah, hey, oh, hey, ah, hey, ah, hey, oh, yo, ya, hey, yo, hey, oh, yo. Ceritane wayang Jawi ing projangan Tiraja tadi au kobong gede jroning No, Aileen. Ya, au, loi, ya, hai, au. Ôi, ấy yo, yo, ôi, lôi, yo, Alon
Jalan kecil sing apa jalan baik sing irit para mantri tekno surah jalan jalan kecil sing numpak terapi sing irit para mantri tekno surah rame-rame. Yeay! Dari rampak barong Samboyo Setiakawan akeh cacahe 5 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Radika Salam. Ibu Radika Salam sekeluarga saking disuwun Kunir Drandangan Lumajang Indonesia. Dari rampak barong Samboyo Setiakawan nyambut gawe bebarengan BMW 27 Audio Sound System saking Jatirjo kagunganipun Bapak Sopirin. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Harvest Production Video Shooting saking Kunir Karang Sukup kagunganipun Mas Hartono nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan LAB YouTuber saking Lumajang nggih. Ale rampake ditata sing apik jajal kemantene digoleki nggih, jajal dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setiakawan. Kemantene digoleki sing gedhe mbek sing cilik nggih. Disukani gending mama, dikei gending sing penak sing rada nyemek-nyemek dikei nelongso mama tetes. Ger manut ya ger ya marang sibuk iki sibuk wis suwe ora tau ketemu karo kowe ger. Utawi gending telahir tamontene tari rampak barong Samboyo Setiakawan. Ele saliki waktune wis cukup niki relke mantun niki budal iring-iring utawa ngarak nggih. Nggih lan dumateng Bapak Radika Salam nggih, Ibu Radika Salam nggih. Sekeluarga nggih kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih dengan keluarga besar Setiakawan yang lebih meriah nggih. Dan terima kasih kepada BMW 27 Audio Sound System kagunganipun Bapak Sopirin, terima kasih atas kerjasamanya nggih. Dan terima kasih kepada Harvest Production Video Shooting saking Kunir Karang Sukup kagunganipun Mas Hartono, terima kasih. Dan juga LAB
YouTuber saking Lumajang, terima kasih atas kerjasamanya. Oke, kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar Reok Setia Kawan yang lebih meriah. Rampae ditata maning bali-bali nang panggonane dang budal iring-iring. Yo, oh, hey, oh, yo, Angling karmo Angling karmo terima kasih.